Infone pasare wis payu. Waduh, cair dah. Ini lanang-lanang. Lanang-lanang. Ini iki. Murah-murahe. Iki doro, iki lanange. Wis murah-murah bolo gini bolo. Niki dinyang piro iki? 650, 700, 750. Dinyang piro iki? 800. Loro dinyang 1350. Cewek-cewek. Doro-doro. Ini tema sih. Jaluk 1.450.000. Loro. Ini bolo. Iki lanang. Lanang dinyang 1.200.000 bolo. Bakal-bakalan ini. Oke, per bulu keluar campur coklat susu. Ini babon anake wedok iki bolo. Babon anak ini gak sampai 3 juta babon gawa anak ini iki bolo. Ciri-ciri sip. Iki 2 ekor malah dinyang 3 juta setengah. 2 ekor iki lho. Pak dari iki. Gede-gede. Iki bawa bedi ya pisan 3,5 pisan. Saiki iso tuku gak iso dodol. Nggih, senawar 3 ekor doro-doro. Regane gak sampai 700-an. Cek. Aduh, iki sejajar ini iki. Dadi mombe kau bermain makani wedhus itu. Ini iki lanang-lanang 1.300.000 lanang-lanang. Sing iku 1.500.000 sing putih. Sing iki 1.300.000. Iki 1.700.000 lanang. Iki 1.500.000. Pangati bos. 1.200.000. Bos, 12.50 bos. Iki meteng 1.200.000. Sing iko lanange 22. 22 yo. Kok nek semaput ngono pedus sih. 22 men. Loh, tumpasnya 21 ya. Oh. Mek anu Sariawan. Sariawan bolo. Wis babon anake nang. Anake Koi boyoke dioke. Kelenger. Gak kuat. Wah, sanglir biasa. Lah gak sanglir ya kok. Entuk 12. 16.50 1.650.000. Yo normal. Sanglir. Normal iki. Gedene sampe ini sanglir.
jaluk 16 ikat 1.650.000. Kuat. Oh ya gede. Dalam kain, jalur 18.